itu. Amin. Nah, lumeber ngetan ngulon ngalor ngidul. Amin. Oh, iya toh. Iya. Ah, kayak terus awakmu katut. Katut banyu. Banjir, terus banjir. Mangga aku bajul. Keluargane laris manis Mas nggih. Sing penting golek jeneng sik, aja golek jenang. Iya nih. Biasanya nih, biasanya nih. Biasanya apa? Malah. Oh, biasa. Ini juga ini sekitar melengkap. Dari pendapat. Panggilan warga itu sandiwara seni jari kaprok ketoprak kali ini kan dengan satu diri lampang dimajine candi Roro Jogja Bandung Bondowoso kali ini ngaturaken semoga kasepsakno kanthi Arno Armani Pegari Bensanono Saiko Paripurno Pagyaran dan semoga Jogja Jogja Apa Bandung? Cangkemmu kok iso gembar-gembar kok aduan. Rumah samu duwe cangkem-cangkem dhewe ngono apa piye? bagus bisa Kok yo sak ora-orane nek sajake piantun kakung ki nimbali piantun putri ki yo sing alus nganggo irama. Lah ora ya bunga-bunga wis pales. ini wis dadi ciri khas wong ku ciri kabeh untu aku ya wis ora duwe driji yo karep separo kan jadi ciri kabeh yo ya Piye Bandung? gini ini kalau jadi celiramu nggak pernah mulut jarwani ono dawuhing para sepuh bedah projo boyongan putri mulo saka kuwi jroning kalenggani cirakamu semeking pati sawangen prajurit wis bosak basek kula kowe menut minangka dadi putri boyong Kowe kok kurang ajar Bandung. Ning apa prajurit ladangku sepuh kok kerja yo. Arepmu piye Bandung? iki rai ya iki kanku kuwi keculek Uang orang dari Suwiro. Saiki menungso kok percaya terus piye? Nek aku pakai anak pisan Bandung. piye Pakai anak pisan. piye Aku. Meju kaya ngono mantek. Jengran Piye Bandung? kuwi kudu ngambut. Aku Monggo jroning atiku aku wis prasetyo. Besok aku urip kono ing bebrayan yen ora secandingan lawan siramu enak wong loro ndak pilih mati. Kula saka kuwi. kudu manut karo kowe Bandung. Manut ya. Manut Manut ya juga. bocah nandi. Bocah nandi. Sakarku. Ini Bandung. Jengran Aku manut. kudu manut dadi bojomu. Ya. Aku kudu dadi bojomu. Jengran yen kowe ora manut apa ini bakal tak taroso. Aku sopo? Aku sopo? Lah ya ora ngerti kowe sapa. Lah iya. Tuh, ini toh. Jogran. Jogran. Piye Bandung? Wis ngerti kok ndangane Bandung Bondowoso. Wong Cijoyo ora tegas papak panding andi saling banding itu. Kecil, ngisik. Kalau sama ini kok. Iya. Ya. Aku tak dengar saya. Cepet. Aku suka bilang. Aku bojo. Ya. Alin ya. Aku duwe penjangan. Sehingga nah, kaya ngono kuwi sing tak apa. Kok mau-maune indika. Atur, aku gelem kok kayak bojo kan Mas. Pancen aku duwe lagi. Jamak lumrahe wanita. Bahkan aku njuk dawa duweni bono. Wis sumpah. Takon kowe